sedulur sedulur, kulo Selin Rukka Zafarani, soko kelas sedoso A, lan kulo Nadia Maharani, saking sedoso A. Bintar Niki, aku karo Nadia, badai ngajak penjenengan sedoyo, melaku ing pasar pagi Bobot Sari. Pasar Bobot Sari, ing kecamatan Bobot Sari, Kabupaten Purbalingga, Provinsi Jawa Tengah. Pasar esuk ing Bobot Sari, iku sawi jining papan adol tuku sing rame saben esuk diarani pasar esok amrigo rame nemuk sekitar nasi jam sangat sawise kuwi kegiatan dagang pindah menyalan teloro pasar singa doli sandangan lan panganan nganti sore ing bagian ngare pasar suasanane iku rame ing kene anak sing adol tempe tahu kerupuk sayur-sayuran lan kebutuhan pokok liane baku lan panukuk pada nyanyangan rega. Iki nggawe suasana dadi luwih urip pelan anget. Tinggar pasar Bebosari uga ana pecak-pecang sing siap ngantarake panuku lan barang-barang sing wis dituku. Sedulur sedulur, ayo mlebu ing jero pasar. Inngen suasanane ora terlalu rame. Nalika melbu injero pasar, panjenengan sedoyo bakalan langsung disambut aneka jajanan kaya tajenang, wajik, lan oleh-oleh tradisional liane, sing khas. Ingkene, uga ana sayur-sayuran, bumbu-bumbu dapur, lan buah-buahan kang esi seger-seger. Tang beriki uga ana alat-alat sing bisa dinggo kangge berkebun masak-masak lan -masak, kangge kegiatan liyane. Saya hemel bulu jero ana macam-macam nugget, rupa-rupa rempah-rempah lan barang kebutuhan pawon liyane. Ingana uga ana aneka dolanan kaya ta boneka Barbie lan mobil-mobilan. Sedulur-sedulur, saiki aku karena dia posisinya imburi pasar bobot sari. Ini suasananya lumayan dodolan. Nangin kaya jasa-jasa penggilingan daging, lan jasa pemotongan daging. Gih leres, sana jantung beriki sepi, nanging suasanane lebih wikati. Nah, saiki aku karona dia posisinya di sisi pasar Bobot Sari. Tang orang mau penjual kali pembeli tapi entan lalu lalang motor, mergo tang jadi jalan raya sing biasa dilewati wong-wong. Sedulur-sedulur, tang anak macam-macam jajanan, saking jajanan tradisional, nanti jajanan sing modern, sing regane murah-murah. Miwiti melaku menyaksisi pasar perangan ngarep, panjenengan bakal disambut rupa-rupa jenis iwa, buah-buahan, rempah-rempah, lan sayuran seger. Lan, iki jajanan-jajanan sing aku karena dia tuku ing pasar esok bobot sari. Monggo, rara wihipun, rasa, kaken, rasa kaken, diambang, iambang, suasana pasar esok ing bobot sari.